Lata lata mas video mas foto pek foto pek foto kirimnya bojone pek bila kamu di sisiku satu hari tak bertemu penyanyi malam hari ini luar biasa. Alhamdulillah. Penonton sing rawuh sing hadir istimewa beribu-ribu beratus-ratus rawuh teng mriki tepuk tangan sedaya warga mriki. Luar biasa. Mugi-mugi tansah guyub rukun jaya sejahtera Allahumma. Amin. Ngeten iki lho sing dibutuhno warga teng mriki ngeten iki keguyupane kerukunane. Insya Allah nek sami-sami rukun duwe karep apa insya Allah iso terkabul Allahumma. Amin. Mbak nggih ngoten nggih, Mbak. Nggih. Sampean saiki ditambah ayu ya Allah. Allah. Sampean sehat kabare nggih? Alhamdulillah sehat. Seneng lho. Ayo ati mriki. Yo nemen to yo, sampeyan kabarmu piye awak dhewe suwe ra ketemu rawur yo. Suwe nek mboten salah enten gangsal taun mboten panggih sampean. Kok awet yo? Heeh. Awet yo. Awet seger maksudnya. Seger ini berarti sehat. Seger du. Kok seger du? Dek, kaya-kaya dalu kene sing jawil ini kene rupane dek. Apa ya dek kira-kira? Apa kira-kira? Orang enek rupo neng tapi ono enek rasone. Apa kita sing jenenge gendruwo sawo? Angin. Alah ada mas tong bajil ya. Piye lagu saiki sok berbodo aja nesu ya diteruske ra apa-apa tanganmu api lho modele kaya wong kena stroke gejala napa gejala stroke diteruske ha oke pengen jenggleng apa ora siap ya nek krungu musik langsung jenggleng mbak sapa ngerti ora we Fitri gundul ngono. Menika Mbak Puspa nggih to Mbak? Nggih. Puspa sing kanggo obat nyamuk lho. Puspa in body lotion. Siap. Ayo tombo ati lanjut. Siap lho jenggleng lho, jenggleng lho. Rada cedak. Aku wedi ya mbek cah iki. Mlakune iki seje kok meke-meke kenapa iki? Menghayati ngono kuwi ya menghayati. Mboten iki salah kawit bayi, Mbak. Umumnya bayi kan digendong ngeten to. Dek dipakai langsung lahir dipakai plek ngoten. Mulane mbakah. Kowe kok saya mepet ta iki nyapa lho kowe iki. Ayo diteruske, Mbak nggih. Kudu tak go mulai ya. Go mulai Mbak go pakan kucing. Heeh. Maksudku ya kuwi. Ya ya wis ra betah lho, Mbak ya. Yuk tombo ati urung sik kok geger kowe iki. Musik kurang enak kok dewe sobat dewe ngenteni musiknya kenapa sampai nyawang ini kok modelnya kok kayak gigunya apa tuh mbak ketutup kayak mbopo ngono sampai nek gigu kini yang diluapkan lek gigu langsung didoni wae kene lho itu cilik tau itu gede nyanyi buat rapi weh kok dirapi biar enak men gue gitu so. Ayo diteruske. Janjane. Hei, ayo kok aku iki piye to? Hei. Hei. Gelagatmu. Hei. Saja nyubri ayo. Iya. Iya. Kok kualem to? Heh? Gajal to gak kowe nak. Wong penak kalem piye tong penak. Ayo. Janjane. Karo wedo angli
Bapak Ibu nek dereng ngertos garangan anyang-anyangen nggih. Niko contoh garangan anyang-anyangen. Piye Mbak setelah sampean dijenggleng kali Mas Komet piye? Be aja. Biasa. Nek aku beda ya Mbak ya. Ayo diterusana Mbak ya. Ayo ya ya. Wis bar menar. Aku kudu joget eh. Kok nek padha karo kudu tak kae rong lagu. Matur pun nggih Mbak. Piye piye piye? Ayo tak ter. Terang buri kono. Gak kene ae buri matek ndi ya. Sik ya to. Eh eh kuwi ape ning ndi? Dene penyanyine apik. Terus lagune apik. Iya no, tombo ati ya. Anggota iki lho sing kelakuane galak. Kok iso nyalahno anggota? Lah lek kowe penak nyapa aku kaya wong kena dintuk tawon. Apane? Wong tombo ati anggotane ya apik-apik lho, Mas. Sing cuwepet niku ora iso to, Mas. Maksudnya ini berarti wong kelambatan. Ya iya no. Mbak disawang sing nonton iki kalau apa dagelan rasa joget. Heeh, nah, waktune dagelan iki kan sing segera. Heeh, mengkondisikan supaya rame ya ta. Nah, betul. Cepet. Lha kok ngono ae, kok ngono, Mbak. Nyanyi kok ngono, Mbak. Jan-jane. Jan-jane. Ayo, ayo. Jan-jane ki mbek wani sapa kae kok iso mikir mbok weno lali. Sing liya sing nyanyi Mbak Puspa kok. Ya meh padha. Jiro lu. Cepet. Rada cepet. Jan-jane. Hey. Jadi jalur cepat tapi kerenggosan ya. Lah jire ben ketok meriah. Iya ya meriah. Lah ngono ki mbok paido terus nyapa lho kowe iki koso. Gak kudu joget tau. Tenan ra joget. Repot musuh player gondang itu. Eh kok ngomong player gondang iki piro? Cak Komet cak Dodok. Lali janjine. Ha. Lagune judule ra kuwi ya. Lah apa tiba? Lali introne. Lancen pasti pas kesel dadi randuk pikiran tanggap, iki ora tanggapan nyeput ora tau leren. Desa ndi to kok mambu mbako. Lek kowe mambu mbako, aku mambu kelelet ket mau we. Padha we. Iki alhamdulillah desa mriki Mas Mojosari niki sak menika wancine panen tembako. Nggih napa mboten, Bu? Allahumma amin. Niki insyaallah mugi-mugi mbakone regane iso larang, tanemane mbako iso subur-subur. Terus mangke lek didol nggih payu larang Allahumma. Amin. Amin. Pokoke ngoten mawon donga kula. Niki adicarane nggih ngapuntene saderenge gembel kamardikane panjenengan. Kula mak bedunduk kok munggah teng mriki. Menawi kurang sopan, kurang toto trastilo, pangapunten ingkang kathah nggih Bu nggih. Luar biasa, kula tak uluk salam rumiyin kagem sedaya ingkang rawuh sami mirsani teng mriki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, semua warga masyarakat Mojosari, merdeka! Merdeka! Sekali merdeka tetap siapa kita? Indonesia luar biasa. Terima kasih. I love you. Sire Mojosari. Ayo Mojosari. Lah kok Indonesia? Wah, kowe ra ngerti slogan model ngene iki sing koyo ning TV-TV ku lho, Mas. Wah, TV kowe kadol kok. Yo ra ro. Lah kowe kok jiwamu kok miskin men to nyapa to? Memberikan semangat kepada seluruh warga di sini. Insyaallah kalau di sini semangat, di sini bahagia, nanti pulang dari sini menular kepada keluarganya, keluarganya iso adem, ayem, tentrem, semangat terus nyambut gawene. Nggih napa mboten, Bu? Terutama ibu-ibu, khusus ibu-ibu, mugi-mugi ibu-ibu teng mriki bahagia, semangat terus menek petuk bapake ning omah, lho langsung arena dan juara lho. Semangat ngono dijak mergawe apa-apa oke lho. Iki ngene iki padha karo ngelokne awakmu gak seneng karo bapak-bapak. Lho kok ngomong gak seneng piye to? Lah iki terutama ibu-ibu. Aku malah justru nak ibu-ibu nang ngarep ngene iki ya. Pikiranku rewen-rewen. Rewen-rewen piye to? Lah ke kowe gak kelingan nang Jatiraga. Nyapa? Dagelan lagi munggah joget. Lali janji nang tak tang tang. Saking senenge wonge melok joget. Lah kuwi lali wayang ngemi anake. Ngene joget no anake bingung. Matut nang ngendi kuwi? Lah
Karepe ibu kan yo semangat. Semangat iya ngesakno anake aku milih ngene. Wah, lah aku cedakno tak kekno. Lah lah kok dikekno piye? Nek tak pasno. Bapak dune kowe sing pengen kok kekno apa kok so. Sapa? Kowe? Lah iya. Lah yo piye berarti iya kok so. Luar biasa. Merdeka! Alhamdulillah warga mriki tak nyauri yo kene tok. Kono yo sebelas. Nyapa? Ora enek sing jawab lho. Lah kowe apa iso lho? Lah aku sing tak utamakno tetep wong wedok Mas, soalé sing nang arep dhewe wong wedok, ibu-ibu. Jawab iki lho. Ibu-ibu semuanya hadir sini minta semangatnya. Sampean DC kalau siluman ketogeng iki lho, Bu, nggih. Jadi sampean gak semangat, Bu. Tunjukkan Mojosari itu semangat dan kompak. Nggih, Bu, nggih. Merdeka! Krungu kowe dicokmu kowe. Enek sing tuwek kudungan kene bling-bling. Ya, kaya nyunggi bling. Tapi kudung modern saiki ngono kuwi kok nyunggu beling piye to kowe iki? Aku seneng bapak-bapak simpel. Nah jajal bapak-bapak kayak semangat ya jajal. Budal ndelok campur sarine anggere sarongan. Ha, wis go dhuwit, go rokok, beres ya Pak ya. Nanti golek campur sari wis ngono. Lah nek ibu-ibu? Lah ibu-ibu sawangan ning kene biasa ya. Ha. Ini ngomahe mrewekenek kok. Mrekenek piye? Jilbabe ganti ping 3, ping 4. Ayo ndelok campur sari. Hei, ibu-ibu ki perfecto, karepe tampil kelihatan cantik elegan. Loh. Bapak-bapak yang sebelah sana, semangat ye. Merdeka! Lo Pak Etok lo lorong tangan ki merdeka. Pertama. Pertama apa? Ndabok baleni lah ibu-ibu pertama ping-ping 10 tetap semangat. Loh. Ibu-ibu merdeka, Bu. Ibu itu juara, Mas. Pak. Merdeka pora gitane. Indonesia ki merdeka, kok iso merdeka pora. Merdeka. Ijol to. Heh ora iso. Kowe kono. Ora iso, kowe wis kadung nyepele ibu-ibu, kowe ngomong ibu-ibu ki apa ning ngarep iki apa, kowe ngomong ngono to. Iya. Lah halah halah jere kowe sing mbok utamakno tetep wong lanang. Oh alah lele. Iya ndang. Ape dilat idumu dhewe kowe, ha? Sopo dilat idumu dhewe? Lah kowe cek ape ngelem ibu-ibu mang sing mbok lem bapak-bapak nyapa kowe, ha? Sing ngelem sapa? Lah mang kowe ngece ibu-ibu. Halo pancen yo. Yo piye lho? Kowe makhluk paling menyeramkan ya ibu-ibu. Kok iso menyeramkan iki maksudmu apa le kowe iki? Eh, kowe ngerti? Wong wedok. Iya. Ana apa? Kuntilanak sing dadi lanang wae wedok. Wedok. Malampir. Wedok. Wedok kabeh ta? Iya. Wong lanang kuwi paling gur dadi setan iki tuyul. Kuwi jek kon golek dhuwit lho to. Gak rekoso lho piye? Alah atase tuyul rekoso kondi to le. Tuyul. Heh, kok tuyul gundulmu ora? Kowe iki mbok anggap terus wong lanang kuwi mbok anggap iki terus apa wong wedok menyeramkan? Apa? Malah justru wong wedok ki paling kuat, paling rekoso ki wong wedok. Kuate apa? Wis digawe kulo ning gone Jakarta. Apa? Apa kuwi jamu Nyonya Menir berdiri sejak tahun 1972 ngantek saiki ora gelem lungguh ki wong wedok. Kuwi nek gak wong kuat ra enak, Mas, Mas. Nyatane jenenge wong wedok kuwi ya digunakan untuk negara Indonesia, ibu kota. Kowe tumok bapak kota kowe, he? Iya, iya. Kowe tangi turu wetengmu lesu esuk-esuk, nggo gawe apa sing mbok pangan apa? Bubur, bubur ki wedok ora enak jenenge Pak Bur. Rungono sewe kotel. Biasae to kakusem lho. Aku gregeten mek kowe kok. Anakmu sekolah, ning sekolah ning tas sing dicangklong apa isine? Buku, buku buki wedok. Ora enak sejenenge Pak Ku rungono Darsono. Lah nek aku sekolah nggo Pak Ku apa pementik kowe? Sekolah yo umume nggo buku. Nesu. Nesu. Nek nesu apik mripate klumpuk kok nyulok kodhok. Paling yo kuwi tok. Kuwi tok piye to, Mas? Buku kabeh wong wedok dienggo dhewe. Wong lanang dienggo wong sak Indonesia sak donya. Apa wong lanang kuwi? Dalane wong lanang? Apa jenenge? Dalan tol. Kowe tau temen dalan liyane tol? Eh, hmm? Tak omongi ya. Wis apik dhewe kowe dalan tol kuwi. Apik. Kuwi sing luwih apik kuwi nek gak sing manggoni wong wedok ora iso lho, Mas. Apa e? Enek dalan tol kuwi nek gak manggone sing duwe wong wedok ora ngraiso. Manggon apa? Tol ki manggone ning gone sing jenenge bumi. Bumi ki wedok le. Bumi, ora nek sing jenenge pakmi.
tol mencrok ning kono nunut rungokno sing kotel. Iya. Bumi, ayo bumi dinggo wong sak donya. Tepuk tangan untuk ibu-ibu. Sedang mbok ketepuk tangane. Nyatane kompak no kok. Bumi gawedi berarti. Gawedi wong dinggo wong sak donya kok. Jeroen apane to? Jeroen sumber minyak bumi no. Wah, apik to kuwi. Apik to minyak bumi dinggo wong akeh. Carane njupuk? Diburno, Mas. Sing diwibur wong lanang. Ayo, monggo ibu-ibu ngepur dhewe. Ah pengin oli sampinge muncrat kabeh. Satu dong. Tak tapok. Aku ya ben iki artine apa to, Dok? Artine wong lanang karo wong wedok kuwi kudu saling berpadu. Nah, saling mengisi. Persamaan gender dadi awake dhewe ora oleh nyepele bapak-bapak, ibu-ibu. Soale wong ning alam donya iki wis dibagi loro. Lah, wis dibagi nek bagiane dhewe-dhewe nek tugase dhewe-dhewe. Betul. Mulane awake dhewe iki ya aja berprasangka buruk antara ibu dan bapak. Bapak kabeh iki ning kene mung memberikan hiburan. Betul. Nggih to, kanggo warga mriki mojo sari. Nggih. Napa meleh warga nek kados kena ngeten iki kula seneng. Seneng. Ketinggal guyub rukun ngono lho, Mas. Sak sampunipun dipun jlidhet. Kok iso jlidhet piye? Ngrangkul mata iki. Ngrangkul ya sing apik. Mata tak kira nekeran. Aku tak salam. Oh, salam sing apik. Lho, kowe macane te apik ndasem kaya tolo. Iso siku yo. Siku iku sen to piye kok iso. Aduh. Gitu to. Kowe kok malah cengengesan dikongkon salam kok cengengesan. Wong sambutan iki trike beda-beda, Pak Lurah wong nggih beda. Aku ya beda. Ngono. Supaya bisa mendapatkan perhatian. Perhatian untuk para penonton, ayo ta. Cik. Cek, sing aran ilang sapa? Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah potongannya kok katembat ya suaranya gawedi. Terus. Tenan to. Ngene iki lho aku sing aku ya kudu guyu. Aku malah kudu ngentut. Lho. Aja lho. Wong kowe wis diperhatikan ibu. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Pengajian ya. Shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye to mojo sari piye nenek salam udah cengengesan ya yen saya kula salam jenengan wajib jawab Bapak Ibu nggih piye to caki ampun guyon caki lu piye alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin shalatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ya to ki ora perkara ibu-ibu cengengesan Mas. Kenapa? Kata-katamu ki lo gak bener. Mosok iki sambutan lho itu? Ya sambutan tapi ki jenenge mbulut ora teko nggon. Sing bener piye? Sing bener ki ngene to, mulan to aja sok kemisit kemiso. Wong ki latihan sik belajar. Roh apa ora? Iya. Sing bener ki ngene lho. Asola isik to tawari kuwi aja melu-melu sik. Nek kune rokne lho. Nerokno ki ngono aku wis bar. Asola tuas komet ya ampun kuwi meneng sik to, Mak. Aku umi-umi to. Kamu udah umi-umi itu ganggu konsentrasi aku tau. Yuh, raine gajah, Kak. Iso konsentrasi. Makanya kamu diam, mulutmu diam, aku terus. Wedah tutupi. Assalatu wassalamu komen kok graji gare semu wong kok ora tau bener mbok kira ki saka mbok graji assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin ngono lho Mas kurang ambiya ambiya gundulmu ngono ambiyai pari to piye anbiya ambiye. Alah. Jaki tenangan. Gregeten aku kok iso diwarahi kok. Ngambune selokan. Apa? Yo. Ayo diteruske. Amma ba'du. Alah ki apa lo kok terus amma ba'du. Terusne sing apik sambutan kaya Pak Lurah wae lho. Barahing. Eh? Eh gak krungu, gak krungu. Para hadirin. Oh iya, nek iki bener baleni. Rahaninin Bapak-bapak
ibu-ibu, kula teng mriki jenengan teng mriku. Duh. Tapi piye to bocah iki? Menengo to. Dalu punika mriki lan mriku. Duh. Saling bersatu. Sami-sami ndongaaken mugi-mugi Mojosari dadoso desa ingkang maju Allahumma. Amin. Bapak Ibu sekalian, niki enten campur sari. Sing aran tahlilan ya sapa? Kowe kok ngomong ae. Lah wis cecene campur sari kok mbok dono neh iki nyapa kowe iki jenenge sia-sia. Sambutan, Bu. Lah ya bener to nek campur sari. Mriki Mojosari nggih, Bu nggih. Pak Lurai pun Pak Swito nggih. Lho, aku kok wis sapa lho, Mas? Lah, dalah ya ta. Akhirnya ya oleh lho to. Lah kurang mulai ditanggapi ya ngerti. Pak Lurah. Ini iki kebetulan Pak Lurah ini kanca kula plek jaman lo keloro-loro biyen. Lho, Pak Lurah Swito iki? Piye to, Pak Edwi ya. Lho, Pak Lurah gak langsung wis mulya uripe omahe. Oh, orang sukses itu butuh proses. Prosesnya mulai dari rekoso sih. Iya. Rekosone piye biyen Pak Lurah? Biyen Pak Lurah supir. Lah aku kernete. Supir apa? Pak Swito El Sapek iki lho. Sales apa itu? L300 L300 sales apa? Piye ya, saya naik karpet, ini apa-apa, pokoknya mau diwaya Pak Lurah Pak Lurah Pak Lurah sopir? Pak Lurah sopir aku kernet. Tiba-tiba wis konco tenan karo Pak Lurah. Lah lagi mau ya kabiu, kabiu antun lu. Wah kangen-kangenan. Alah piye wit aku ngono. Udah, wah wit, tapuk tenan gue. Ini Pak Lurah gue omonganmu jangkar. Konco, biyen konco. Lah buat lu piye wit. Nah biyen celana ya wit ngono. Biyen. Eta apa kalau Pak Lurah gene opo ae. Enak karo wong lega. Pak Lurah niki sing paling manis lho Mas. Wong nggih sabar. Weh, kowe dhuwur brengos tipis nggih anteng. Iya anteng lho. Dan pokoke mboten kleru jenengan nak milih Pak Lurah niki. Mulane jenengan seneng nggih Bu nggih. Nek jenengan seneng niki badhe didamel seminggu pindho. Ngeten niki. Sing bayari sapa? Pak Lurah. Kowe ape gawe lorone Pak Lurah rewel kowe kok iso sing anu Pak Lurah iki lho kok iso. Ngono lho wong ditanggapi yo ngerti. Berarti lek wilayah kawasan mriki pun apal sedaya nggih. Alhamdulillah. Lah sampean nggih rencang kali Pak Lurah. Nggih kanca pelek to. Pelek gedek. Lah iya iya. Ya Allah berarti. Aku karo Pak Lurah ya. Oh CS. Eh? CS. Gak yo ngene tok. Apa kuwi? Ulut-ulutan. Ulut-ulutan iki. Oh berarti ngerti kabeh kawasan mriki ya Mas ya. Sidik-sidik Mas. Lah nek karo kaya Pak Cari ya kenal sampean. Oh Pak Sekak, apal. Pak Sekak sopo? Pak Catur, Pak Catur. Catur kok Sekak iki? Catur nek nggonku Sekak itu. Iya kuwi permainan nek iki jenenge. Lah kowe ngerti ta tapi Pak Catur, Pak Cari. Gue ngerti. Wong sing enak ngene. Iki sing kelurusan iki Pak. Lah kuwi kanca plek yo an padha. Pak Catur kuwi biyen sak kuliahan. Ning ndi? Lah iya yo kuwi sing biayai aku kuliah karo Mas Catur iki yo Pak Lurah nyupir mau. Nyupir dikum biayai aku ngono to. Berarti kowe iki mau golek-golek trok kowe iki asine. Pak Catur yo ngerti yo sampean. Ti ngono lho. Nah iki paling kowe gak ngerti kowe. Apa? Sopo sing dadi bubedan kene laruh to kowe? Alah niku kok garwane Pak Lurah. Bu Titi, nggih ta Bu? Eh, sepurane Mas, sepurane. Ora apa-apa. Lah, lah. Lagi iso pisan ora apa-apa. Ora percaya tak suntikno matamu? Matamu dhewe. Suntik iki bokong mata disuntik yo ilang. Lara mata. Lara mata tetep bokong. Lah ya bokong lho salah apa dadi sasaran. Urate ning bokong. Walah kaya ora urat rat. Matane lara tapi urate ning kene pusate. Lah nyapa bocah lara kaya kene, ayo. Wi cacar. Heh? Cacar. Gak iya rata api bocah ya. Mas suntik cacar. Ora suntik. Berarti nek kawasan kene ngerti tenan yo Mas. Sepurane tenan aku nyepele sampean ngapuntene. Ora opo. Aku takok siji ki nek sampean iso berarti sampean hebat to masuk nyanyi. Sik aku takok siji sik to. Kok kesusumen to. Perasaanku gak penak. Ora ngene wis ngene toh-tohan ae wis. Ngene. Nek aku takok ki sampean iso jawab. Ya. Mulih aku ora bayar ora apa-apa bayaranku pek. Lho. Iki diseksani wong Mojosari ya? Iya ora masalah. Tenan. Oh, ora badhek kowe. Yo sesuk njaluk Pak Lurah. Iya. Sopo sing dadi dukun pijet kene? Wong kula mboten bayaran rongos kula. Dukun pijet kene yo pelek karo aku. Sopo? Wong Pak Lurah ki nyupir ya ta. Aku kan kuliah. Iya. Nek kesel-kesel yo pijet rene. Sopo dukun pijete? Jamining.
Nggih ta, Bu nggih? Ora percaya tak urut no matamu. Matamu dhewe. Keliru terus. Mata nah kowe. Leres ta, Bu? Wonge ya teko. Ndi? Wah, lan kono to ning. Ya ampun. Aja nang kono ra ketak. Sing ndi? Lek kudu ngungu lho. Ungu. Sapa sing paring asma sinten? Jamining. Bu Jamining. Nggih. Ning ayo ning ayo main suntik-suntikan. Ya sepurane nek sampean hafal. Ora masalah. Anu mang aku gak tenanan nok guyon nok ya. Lah paling romo apa? Engko bayar aku jopek tenan lho ya. Ora wis kadung. Seramangan wae. Oh kowe ning desa ndi sok-sok lali ya. Lali piye to? Iki desa ndi? Mojo Asri. Mojo Asri. Endi? Mojo Sari blok goblok. Mojo Sari. Lah ya kono nek desa Mojo Asri. Sing ngomong kono sapa takoke tanggapan kene kok. Kene Mojo Sari ngeyel kowe dindari. Lho, lah ya. Kene Mojo Sari, sing ngomong Mojo Asri sapa? Lah kok malah kowe sing kaya singa. Wong sing salah kowe kok. Aku bener kowe kok sok. Sing apik sing genah, nyanyi ngono lho. Ditanggap rene timbali mriki nyanyi sing apik. Lho, nyanyi. Iso apa piye kok? Lho yo iso to kok nyanyi kok gak iso. Sing nyanyi lagu jaman biyen tapi jek enak dirungone enak lho Mas. Apa iki? Ela ela e iya iya e iya iya e iya iya e. Ora ku gejalan. Anu Mas, pun kendange Mas iki. Dung tak dung tak dung. Tak iso ora we kendang iki. Ketek ndut. Kendange nyek. Nyek piye to? Ndut. Nyek, ketek, gendut. Gendut. Oh, kendangnya nyepele uang gitu. Namanya mergaya, udah mergaya, mas rasanya ketek, mas. Hei, lah gue ketek pura. Aku ra ketek, aku uang kok. Lah gue kok tersinggung, ketek. Tek ra sami lo, kok tek gue lo no. Lah gue kok tersinggung. Aku ra tersinggung, tapi ketek nyek aku, ngece aku weh. Lah sing nyanyi aku kok kono gambli, ketek, genduten. Lah gue kape, yogone weh. Tambu ati ku kabeh sing nyanyi kowe padha karo nguyahi segara no. Lho, lagune lho piye? Lagune kuwi lho saya si putri. Alah kuwi to. Iso. Iso. Lah iya, ngene. Lali to. Ya nyanyi sing genah sing apik ngono. Ayo Mas, kendang ketepung Mas. Sa. Yo keduren nadane sing saya kendeken kuwi. Sa. Sa. Katut beringgilane. Saya si putri. Putri. Eh gede guyu. Rungono sik to iso. Saya si putri. Alah, si putri sinden panggung pinter enak lalang ganteng enak. Alah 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 alah. Anake sapa ta ganteng? Anake Solikin. Sampai nak gede pengen dati apa nak? Saya dati-dati nih. Alah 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 alah. Pengen disuntik apa rana? Hobinya apa sayang? Mendem. Cacile kok mendem ini tidak takut. Takut dindi ya. Tapi ya takut cacile suaramu ya penak loh mas. Lu kini ya. Penyanyi. Gai. Saya si putri. Si putri sinden panggung. Datang kemari menurut panggilan Anda. Hei, kowe yo penak lho Mas. Aku tau ngrungokno lagu iki ya. Berarti apal. Ya sithik-sithik. Pak Camat, mugi tetep sehat. Pak Lurah, mugi yo amanah. Pak Carek, mugi mboten purik. Kami tua senengane randa. Alah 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 ya apa lho bocah kae. Buke bareng ya tepuk tangan apa tenan to piye ta Bu? Ngapunten lho guyon lho Pak. Alah mboten. Lho kok arep. Pak Wo senengan DC senengane randa Pak Wo. Mboten ah mboten. Pak Wo menangan. Weti. Heeh. Wis kadung
muni karo tanggung jawab kowe. Lah kowe takok ae lho kene. Pak wong go bendu, Pak wong go bendu. Oh gak ape ngungkal tok. Bar iki balene. Ora, kowe kok ngece Pak wong seneng rondo napa. Nyanyi ra pokro. Dadi bang nyanyi ra pokro nyeluk sindene ngono lho sing ape-ape. Ha ngono, ngono. Engko kabari jenenge sapa? Oke, sak teruse. Oke. Yo oke to. Lah iya. Sing aran gak oke sapa? Kira tak enceni. Oh iya, ndang. Baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa tentunya. Dalam kesempatan pada malam hari ini di desa Mojosarijo. Bersama gelegernya campur sari Tombo Adi. Ada sederetan divanya Jawa Timur Indonesia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kowe MC iki apik jane suaramu. Iya terus. Ning kowe iki guyumu kedawan. Oh, kakean to. Kakean guyu iki cukup sithik wae ora usah dawa-dawa. Sithik ae. Sithik. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin artis-artis Tombo Ati campur cari. Ada siapa dia? Asli kelahiran Kota Bojonegoro. Bersama campur sari Tombo Ati kita panggil jere kan Siti kuwi kesitikan kuwi malah kaya wong abapi to le kok keliru maksud e ki aja dawa-dawa aja siti-siti piye sedengan sedengan ambene kaya kupu-kupu kupu-kupu samene gedhe nang ngenteni kembang angger menclok ambruk menclok ambruk ya aja sapa kembang lha sapa apa debok. Oh basa. Kita sambut ada bersama campur sari Tombo Ati. Siapa artisnya? Spesial untuk Mojosari Jo. Ada. Apa iki? Siri sedengan. Kowe ra sedengan kowe kaya wong katisen. Boh, siara dhewe. Godak nyarno apa ora kowe? Ora. Mulane to sing nau. Sing apik nyarno iki. Lah ki mbok kae mik loro. Mbok kon ngedol. Siji cukup. Rupamu le mbok demek. Mbok anggap aku ki najis nang mbok lapi. Nyek wong kowe iki kok iso. Jek satruwa. Baik Bapak Ibu hadirin semuanya berbahagia. Ya, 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 ya. Kowe enak ngene kok aku mati ra iso nyarno. Selamat malam semuanya. Ya, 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 ya. Selamat menikmati dayanya ada di TV itu. Dah, dah, dah. Lah, kok ngono kok kok ndi? Selamat menikmati dayanya yang ada. Dah, dah, dah. Ada buah semangka. Kah, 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 kah. Ada buah belimbing. Buah belimbing. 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 Untukku garing ya, Dah. Takkan, takkan. Ya, ya. Dan juga di situ ada buah jeruk. Jer, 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 jer. Jeruk. Jer, jer. Ki jeruk apa majer to jane iki? Kata-katamu horor. Horor piye kata-kata ape kok. Kene eko syariah. Syariah bang piye kok iso. Hati-hati yang ada di sana. No. Jangan duduk terlalu atas. Nanti kalau Anda bisa kecantol. Suwek katokmu. Kecantol. Kayak ngono ya mas? Eko syariah. Hati-hati di bawah situ. Tu. Jangan duduk terlalu bawah. Nanti kalau ada ulo luo. Telusur. Ulo luo. Telusur. Nyatek dasmu. Mu. Kayak ngono. Oh, kata-katanya horor kabel. Kata-kata yo biasa. Ini menjaga sopan santun nih. Mari kita sambut. Butih. Barang ya pak. Kayak ngomong jarak we. Ngomong jarak we. Assalamualaikum. Piye? Piye nyebut piye? Assalamualaikum. Nyebut ora cetok. Astagfirullahalazim ngono lho. Aku lak iso. Lah kowe gak iso piye? Piye kowe mang piye? Aku ya kaya kae. Ono kowe piye nyebut piye? Nyebut le. Eh, ana lho. Piye? Wong gede. Apa nyarno nang musala? Heeh. Wong meninggal. Iya. Umumnya rak ngene. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Innalillahi. Iya to nek nyaro meninggal ngono. Iki tanggaku gae. Lah tanggamu gak tau nyaro saking dredege. Alhamdulillah. Mati kok alhamdulillah iki piye? Kaya oleh warisan Lah paling yo kuwi lho. Lah iya.
Mari kita warisan yang satu ini. Alah, alah. Penyanyi. Penyanyi. Baik, hadirin semua yang berbahagia, supaya Mojosari malam hari ini benar. Apa ya? Penyanyi ini kupingku mbok motok. Sopo nek rasane tiket kabel. Gak. Irna, ya ya, nyapa dilat kuping barangnya. Ya mau apa dilat kowe? Lah nyapa nyatane mbok dilat. Baik hadir supaya berbahagia, supaya Mojosari malam hari ini benar-benar bergoyang. Goyang. Benar-benar berdendang. Tak panggilin artis cantik yang berikut ini, Cow. Artis yang satu ini mempunyai panjang kaki 7 km. Dan artis yang berikut ini mempunyai panjang telinga 5 meter, Cow. Yo, kita sambut. Ada siapa lagi kalau bukan si cantik? Si. Siapa? Siluman. Wong artis kok siluman ya, Pak Enek. Ya, Pak Enek, artis kok dhuwure 7 kilo. Kuwi dilebek-lebekno dadi sing adus ben padha krungu. Ya padha kalau masai mbako. Kaya roe. Kita sambut ada dari lagi, Mas. Ya. Kita sambut ada siapa dia? Kita sambut ada siapa lagi kalau bukan si cantik? Hey! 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 Herna! Ivanka! Tombowati campur sari! Jadi begendong lahir nono kosong lahir lo wong wangi yo teng kono kok wangi kok so iki apa budek lho budek piye to lha kok karene iki wong lanang sing ora peka yo kuwe wong wedok kok lek diceluk ora gelem apa mara kuwi berarti butuh perhatian seorang laki-laki jaluk ditulungi ngono lho tulungi klelep tegese iki dijaluk ditekok kok cedak ditulungi dijak ngadeg dicekel tangane ngono lho nggo mbak ora tanggap sasmita. Lah. Nah aku ne iya ae. Kuwi wis pancingan. Dirangkul njaluk gendong e. Lho, la kowe gelem ora? Lho nek aku ya asline iya. Terus masalahe? Lah Alvin lho piye? Alvin sapa? Alvin sapa? Aku gak kenal wong aku dijawil ngene. Ber. Ber nyetok. Wis. Enggak, Mbak. Piye to ki kok iso. Weh. Kok ubah kecer kok malah ya. Apa kok kecer ki apane? Kontak. Utuh-utuh kontak mah. Anu njaluk tulung lho piye? Tulung sapa? Panitia to. Panitia iki wis ra roh jawane kene urusane bagian sing dhuwur. Seroja. Seroja apa tegese seroja? Karang taruna. Iya ya, artine seroja ki apa? Kowe ngerti? Ngerti no? Lho, ngerti ya? Iya. Apa? Loh, kok malah takok aku ki takok kowe. Aku kan gak ngerti. Seroja Sentosa Rukun Jaya. Loh, tepuk tangan buat panitia luar biasa Karang Taruna. Mudah-mudahan selalu rukun sesuai Kopang dengan namanya. Mbak anu. Tapi aku yo digendeng. Gendeng, Mbak. Aku pirang-pirang dino iki asam urat, turun jowo. Pirang dino? Lagi rong dino. Rong dino genepi seminggu ya, Mas ya. Seminggu jeleput deh. Ya iya. Piye iki? Ya ditekno kon rene to. Ya biasane piye? Biasane jolak-jaluk kok iso. Oke. Wah, ya kuat kok. Lah. Eh, Mas, video Mas. Eh, foto pik. Kok tak kirimi bojone pik. Foto pik. Foto Mas, kok kayak anu ya nggih? File Mas ya, kirim kula nggih. Ah, foto Mas.
sing cedak lho Mas, pas lho, pas niki. Wis to rumah tangga majur tenan kowe. Piye to Mas, kowe iki piye to, hei? Keduren ngene ae. Ya tak golekno bantal. Mbok golekno bantal mbojak apa apene kok so. Omonganmu kok so. Wong lanang iki mbok yo sing genah lho Mas. Rasa repot-repot mbok foto. Terima kasih, terima kasih. Dadalah, tuh. Terima kasih sayang ya. Masalah aku kilo bagian duwe bojo kok romantis kayak ngene ya Allah, terima kasih. Gak usah repot-repot tipe tuh. Tanya apa? Wis live streaming kok. Walah ki penak malan. Penak apa puas penak aku tukaran karo bojoku? Aku ora puas. Aku cuma ayem lho. Aku jane ya ora wedi aku. Ya terus masalahnya apa? Bojoku sing rodok wani ngono tok. Ya kuwi padha ae kuwi iki ya sing rawani. Lah roh kok luh lugut tok. Sik to. Kuwi bojo apa pring kok lugut tok iki jane apa lho menyeramkan, menyeramkan. Ben gendong aku kok koyo ngono ambekanmu lho Mas. Kok biasane ki piye ngono nyang-nyang ngono iki jane mono kenapa? Mengi Mbak, kuwi mengi. Gah, aku jarang olahraga lho. Saiki. Iki kabar mundo. Dalem. Alhamdulillah sae. Kondo to ora romantis belas. Ani. Panggilan sayang kita itu nduk sama kakek. Kowe apa lho? Iki panggilan sayang kita. Kowe diceluk kakek blok kok. Kok malah. Ya kek ya. Kakek anu. Kowe ya. Kok malah anu. Oh, manggil romantis iki bareng. Jadi main romantis iki ngono. Anu nadane Mas C min. Ah, langsung iki. Iya. Ani. Iya Roma. Masyarakat Mojosari menjadi saksi. Kan kesucian cintaku. Bila kamu di sisiku, hati rasa so sweet, so sweet, pasangan yang indah ya kan. Tumbas ketek teng pundi ya Mbak? Oh, niki mboten tumbas, tak kan merdamel. Oh, pesugihane ketek. Lah gregeten mek penyanyi lanang. Ganteng dewe Mas, pintar dewe, alam bagus dewe. Aku yo gumun karo Mas Komet lho kok manut lho tak kon ngono yo. Lah bocake lairnya ra genep tak dari. Melane manut. Kok segelem ae ngono lho aku ki. Kuwi urung wayahe lair, sasi 7 wulan nggih di inkubator. Nah, aku lahir premium. Prematur. Prematur kok premium iki. Jane iki bensin to piye kowe? Prematur. Aku juga ganggu to, Dok. Kakak. Jane Pak Lurah. Ya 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 ya. Nek nyanyi sing tenan aja. Aja dipotong-potong. Bila kamu aku tak dadi kowe ta ya. Eh, dadi kursi. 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 Di sisiku hati rasa duduk sini saya. Syadu. Saya malam ini milik kita berdua. Iya sayang. Satu hari tak bertemu sekali. Hati rasa rindu. Ku yakin lah kowe ra sopan aku mbok idaki kok. Wetot gandosmu ae. Lah nang taman kok ya mesra-mesraan yo ngene to. Mesra tapi ora terus ra didaki wong ngene ora. Kesempatan. Yo paling gak lho dilus-lus. Kursinya tau tak lus-lus ngentut. Lah kowe sing mbok lus-lus karburator. Anu pesene wis wis gak. Pesene Pak Lurah lagune kok dadekno tenanan. Didadosi nggih Pak. Rumah, rumah nggih. Anu sing duet yo apa Mas? Cuma kamu. Siapa her? Apa Roma sing anyar enek? Apa ya? Tul jae nak jae jatul jae ji. Roma piye? Roma kuwi nyanyi
Anyar wi. Roma bagian di. Wi Gilge. Ngawur meh. Iso teko kus. Lagunya apa ini? Ada cuma kamu. Oke. Okay. Sing mesra toh. Sama Mas Komet, apa Mas Dodo? Sama Komet. Oh. Komet sebagai Roma, kamu sebagai Ani ya. Sen untuk sekedar info semuanya. Untuk bakul pentol jangan kesusu mulih. Ki opo kok urusane bakul pentol barang iki lho nyapa lho kowe. Ya aku rung tuku. Tenan lho ya. Tenan lho ya. Kok pas dinteni bakule ya men. Kok bakule semene gawe ora trima pentol tok. Nek liyane meri piye? Nek liyane meri piye? Ayo sak liyane pentol. Gak istete aku rasa ngono. Mulane to wong kok jagelan ada-ada larang-larang ditangkep teko kene kabeh tuku aja kaya wong susah. Aja terok sing kono-kono. Bangkrut kene cah. Eh tak terno. Kuwi mangan tanduran renteng di anu. Apa kok mbok kira kewan mangan tanduran. Aku wis nyanyi. Oke siap. Yuk kita panggilkan kalau tadi ada artis cantiknya Tombo Hati ada Herna Ivanka. Yang satu ini juga tidak kalah cantiknya ada siapa dia? Hei, siapa dia? Nyai Basinga. Wong MC ora ngerti. Sinten kan? Padune penyedak penyanyi kok wedok ora krungu. Oh, lho. Sapa mal? Rembo kok so. Sinten, Mbak? Dis. Iki lho, disinfektan. Aku karo tenan. Dis kok. Bersama Tombo Hati. Barengan musik campur sari Tombo Hati sesuai dengan janji saya bos nyantek santai solar dan informasi solar karek katang liter masih ada sisa-sisa waktu nah, makasih Mas Dedo, Mas Komet yang sudah menghibur warga masyarakat Desa Mojosari. Mudah-mudahan tahun depan bisa dihadirkan kembali dengan warna yang berbeda. Malam hari ini masih bersama Tombo Hati yang mau request lagu mungkin dari Pamong Pang Bating Projo Dusun Mojosari ingin bergabung di sini saya persilahkan. Ada Jeng Puspa. Yeah. Monggo masih. Ini tadi saya ingatkan bahwa yang pulang jam 1 akan diberi penghargaan oleh Pak Lurah. Yeah.